mengkar mingkuring ngangkoro akaro no karnan marati sewi sinawong ras mineng hitung sinupa sinu karto tumraping tanah Jawa agama ageming aji
Rahman Rahim. Aturaken wilujeng tandu sanjata pertama kakung Sumarno Putri. Wilujeng pepanggen kalih kawula kenging campur sari Supra Nada. Kang meje saking Karang Gandu Gempolan Kerja Karanganyar tentrem pangarsa panjenengan Mbah Bager. Nonde dawuh keluarga geng Bapak Mulyono sang kalengkan ngantos dalu kalengkan parang atur lipur limbali kawula keluarga geng Supra Nada. Dene Supra Nada suwan panganti nenem Swarawati kalau tepakan sunggal pokok sabiji bibet saking kepereng kering ijen saking ratah kemuning ngargoyo sokaranganyar tentrap diajeng Erin Sabrina. Gagak kelimpit di saking kelatah Taraman Sidoarjo Sragen Asri diajeng Ria. Ria Violina. Kada pun meje saking rata Sukoharjo. Nanti rumahmu ngelalung Karanganyar tentram Putri Cebret. Menika leresipun kidul waduk, Pak. Oh, kilen waduk. Kilen, Mas. Menawi remen mancing, biasanya yang buat nyanyi sadian lumut. Lumutipun lemir menika. Tenan iki. Dan pun mujo saking ratah Ngawi Jawi Wetan, Vero Nika. Ruwun, Dik. Niko meje saking saking Surakarta Hadiningrat. Diajeng Engel. Engel niko. Lokasan meje saking tlatah Maja Sanga Surakarta Dian Maya. Dalem Joko Pecok meje saking Rumkes A Singopati. Bareng derek ngelipur sarang keluarga Gengso Pranata. Ngopi narak kates kecong ngerapi sugoto kaktur dari keluarga geng Bapak Mulyono lumantar kandang wordo mudo tumaruno sinatan hamirsan somi tangerakan tur lipur sake keluarga kita pur sari Supra Nada. Thank you.
yang baik budi yang saya cari. Berarti dalam almari yang baik budi yang saya cari. Berarti dalam almari yang baik budi yang saya cari. Tenunggal salam membuka saya keluarga ke suprah nada mugi leluhur kalau sak kadang saya itu sakit lucu prono rukun agawe santoso pastulayan nora bece nuturi manten. Nggih. Kuwi cukup nganggo ubo rampe bancaan. Kayak iki kena nggo nuturi manten. Ubo rampe bancaan ki antarane ana sing sego dilincipne ka jenenge apa? Buceng. Buceng kuwi saka tembung yen mlebu kudu kenceng. Tegese nek mlebu berumah tangga Mas manten harus lurus tekadnya untuk membahagiakan istri. Bar buceng enek godongan kae. Jenenge kulupan. Kulupan. Saka tembung kulup. Kuwi tegese yen kaku ndang dicelup. Tegese yen kaku ndang dicelup. Tegese nek berumah tangga piye? Ekspresi aja berasumsi negatif. Tegese nek sing kakung kuwi nesu dadi watu, sing putri ndang dadi banyu nyelondoi. Keri dhewe iwak kae. Jenenge panggang. Tegese? Saka tembung yen numpang dang dibenggang. Aku ket mau kok ini siapku rapik terus toh. Tegese apa kuwi? Tegese yen to wis omah-omah kuwi aja kesuwen leh numpang karo wong tuwa piye carane ndang buka lawang dhewe, ndang omah-omah dhewe. Nggih. Oh iya iya. Ya. Sing marahi sapa? Sing marahi Pak Lurah. Iku wajibe wong urip. Lamun ginanjar sugih. Aja ati kang diku lamun dadi sarjana paweh hobi tutur Omo aja tarpe wata ati kuno intine wong urip kuwi aja ati kang ati kung ati kuno gumendung kumalungkung kuwi tok oncek ana dhewe langgame manut kowe cah ini. Aku nganteni tekamu layang-layang
Niki lho Pak Lurah sing marai awet enom bendino nggih awore gonta-ganti cahayu-ayu nggih Mas Cari. Waku ning omah selama sasi poso ki rai ku tambah tuwek. Lho ngopo Mas? Nyawang bojoku wong dasteran e ben bengi. Lah prayo malah penak to dasteran ki mayar kok ya. Mayar. Lah kathok jero lepis iki. Berarti angel. Lah dikunci apa ora? Ora. Kledang kledang kae
matur suwun. Mas, matur sembah nuwun sami-sami. Langgam ngenteni nggih. Matur suwun sanget. Noneno no nong sopo gelem tak rabeni aku no. Waton orang jalo bondo nggih wong lanang iki. Yo iya dong sih. Sandang pangan golek dhewe. Pripun, Nak? Bojo ayu. Cok golek dhewe lha sing lanang ning omah gleling ngono kae. Kemaki. Aku mahen paitana yen kalah aja Rasulullah kowe turu piye maksud e Mas mboten sah ngangge e Mas hawane adem gremis kowe turu e aku aku ilata aku melu aku kesel pijetono le Mas nek aku lho nek aku bojoku kaya ngene iki wah tak eman-eman cukup tak kok ngomah tak tukokne TV 100 in terus ning kamar kae ora takon ning ndi nonton kamar nih nonton kamar nonton TV cepak isego terus? Kesel pijeti madang jikoke ngombe jikokne nek arep ning kolah lho tak pondong kok sangke senengku nek esok arep dede tak pondong ning latar tak kok nyamben lho sangke senengku kaya wong setruk ya tak malah ning ngendi nggonku goleki kot abote mung pengin temu najan atuh tak parani mong nuruti karepe ati beresa yen pancene wis ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe kelongati aku ora bakal anggon kipas lho geser ini nah, oh rono ne alah seneng aku ini alah iya mang sawang pak wajani pun gingsul oh palarapani pun nyelo cendani cahayu idepmu nanggal sepisan nge idep kok nanggal sepisan alismu nanggal sepisan idepmu blalak blalak nge matamu kok napa napa Mas netramu netramu blalak blalak lu di mata-matane urung apa-apa lho ayo bangke amu sik bangke amu piye nek niki nawong kemit nek erin wau nawon das
Nah, tutup dong. Koyong ini lakonku binopo kon tak ketemu yen pancen dipisah ati kawe kelo ati sawase. Yen pancene wis ratresno mbok yo kondo kondo sing praso aja aja gawe kelo ati aku bakal anggon dalu salut karo warga Cerma. Pripun? Merga ning kene iki ora oleh unjuk-unjukan atos. Oke lho Mas nek tulisane. Dimohon tidak membawa minuman keras di acara ini. Lah kan ngombe ini neng, neng omah. Tegasnya ini orang untuk ngombe unjukan atas kuih. Unjukan ini, unjukan di atas tau mas. Lah minuman keras ini. Oh. Tapi unjukan atas no. Ini. Es ganti berarti. Es batu, menuki, rain toh. Ya ya. Bisa, bisa. Solo nek piyai mereka tetap menjaga itu. Tidak okay. Boleh. Ngomong enaknya suji loro karo kanca-kancane ini. Koyong
urip ana kota gede. Sul dhewe. Kaya gowo. Piye to, Mas? Kaya gowo tukang sul dhewe lah padha kuninge lho. Oh, kira-kira ki gawanku ngono to kowe kok ya. Sing penting atine seneng ya, Dik. Nggih. Bakune wong seneng niku. Mboten sayah to, Dik. Wo ya ya ya. Mudeng pendapat. Angel iki. Mudeng pendapat iki angel. Lah ya to nganggo pendapat bareng. Monggo Mas Bayan. Oh, nggih. Tetetan sejuning ati thank you.
Thank you.
permintaan tuan rumah kepaling.